aku godo ati rinten siang dalu datang di sana, ku roke hatiku.
Hop. Kesuwen. Kok dawa men to nduk nekmu? Nek ku ngono. Iya. Siapa tai? Lagi ngerti to, Pak? Aduh. Ora tahu ngerti kok dawa wae. Kandhani yo. Kene yo. Nggih, lanjut. Lanjut, lanjut. Sakot. Pepujan kumbok ya eleng lara lapa aku setianya handeng katresnan rabak kaluntun naja nanti kuremok lanacur sembarang aku es manut kabeh kandhamu ku tansah nurut jebulane samodana aku kepeng lut manis sing tresno aja ngumbar lelames muharti agawe lo rasa atiku aja mengang ngumbar tresno pungkasane ande dawa lara ora bakal selai erna kabeh mau sayang tak lakoni najan kok gawe kecewa nanti saiki ku isih tresno Ngawi tebai pun katon jalan niki malik katres nani nalikane lagi Bandung kuta sendak dekat pinurut roneng ati ah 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 enak
monggo kang nyuwun pepeleng 50.000 namung cekap 50. Pepeleng
momongan tak rapi wayo golang turunan iwa esepan mas iwa kunilang ngomongan karep piye kuat dadi pikiran yo aja ngono. Sanang kelawan pangan ke aja kerati sing kurang pasti timbang ku jiwa ing benburine jare sapa sing dilayani lan atine mulya coba watur senajan kowe kok tuwa lan ku tambah kirata gunung
pacitan sarui Nadian panas udan jeneng panas udan aja nesok-nesok aja mepet-mepet orang gak mateng panas udan haleng-haleng capek gunung nadyan wadon sarata Terkeling
lanjut lho Mas. Iki lek ngundang tak oke. Ayo dilanjut. Wes cuma klik suara Yeah.
monggo bapak-bapak ingkang pikantuk sampun dipun rantos kalian Ibu Waranggono wekdal kawula aturaken. Janur gunung lalela lila ukuran pun jarati nola
gawe loro alu wong dah dengok kenyang liya kelang alit mabeng trici sekabe seliramu wes lali karo aku pas mot ning ece banget lara ati iki aku pasrah keresan ning gak wiji sekar pisang saupama tak rewangi kebak panari Tunas Budaya HR Production.
Thank you.
boleh. Monggo Pak Joko pepeling sampun kapi arsa menika bawa dene kanthi ambak monggo. Monggo. Niki dicasne Pak Joko lho le. Ayo dole terus joget terus. Ngapunten Mbah Darno dari Joko latihan. Wis wancine padha dielingke. Wis wancine padha nindak. Bapak-bapak yang kami kanduk sampun swarga ngaturi jumeneng sampun berlantas kalian ibu wali sembahyang. Tetapi wajib jauhe pangeran sholat demi sakae agama imam waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing lumaninah ini aku. Wonten pepiring Pak Joko monggo dipunikmati. We'll be right back.
matur nuwun nggih putu kowe nggar. Sampeyan wis iso melok regengake swasana senajan sampeyan wis iso nyanyi setitik. Wis akeh sing maringi dhuwit nanging aja lali karo sekolahe lho, Le. Kudu pinter.